Werkudara kok perang kok kalah iki. Ora perkara kalah. Nduk mungsuh cangkem elek. Cangkem elek piye? Omongan ra cetha. Gaweane ngapusi. Hak tendang ketoke mati, tangi meneh aku diantem saka mburi. Meh krungkep isin aku. Werkudara kok kalah? Ora kalah. Ming wegah golek mungsuh ya sing digdaya ora saimbang. Ora sak traju. Mungsuhe kaya ngapa? Maju nek arep jajal. Iblis anak. Mundur ke wadya wis kono-kono ngamarta. Nata Mantura Prabu Baladewa regane ati. Sapa iki? Sapa iki? Mana nyunik jangan tunggal nanya ya. Amak nang banyak mana. Iki sing ngandhake Werkudara mau. Prajurit sing cangkeme elek iki. Nang mana nyata sama kowe. Sama kowe. Salome piye? Tak mau kowe. Tak mau kowe. Oh, sapa kowe? Takon karo aku. Nata Mandura Prabu Baladewa wani Pitawasi Jalatranom Karasana. Nata Mandura Prabu Nata Mandura Prabu Baladewa aku. Makmum niku dasar para nyata. Mundur. Mundura. Ora meneke dalan kanggo para wadyabala ngamarta nggone nyaketi segara anakan. Aja kan saka musuhmu Baladewa. Lho, men aku mati ya. Dikira aku mati ya. Aku ora mati ana sama-sama. Nyentumuk manuk nyanyi mumi kisi nyamun rak totohi nyaing kono mun raten udira piye muni piye kowe muni piye muni maktut menungso ora tatanan kowe nantang Baladewa iya kowe nantang Baladewa ora nantang mungsuh ketemu mungsuh iblis lanat wani karo Nata Mantura Prabu Baladewa jeleh nyawang glaring jagat para bulan pengen dijong akhirat nyawamu ya pengen dijong akhirat nyawamu ayo aja kowe amut